Ali ya. Mau ibarat montor apa? Tosa. Kok iso Tosa iki maksudnya? Yo Mas, numpak Tosa ya Mas ya. Ayo. Kok ayo. Kowe ki anggere roh ketoke ngono kok terus kudu nyendal kowe. Tegese Tosa ki apa to, Mas? Gedhi ngono bareng kok takono. Malah wong loro sedeng kok. Lho. Mas kowe kapan? Iki penjina AC. Tak tapo penjina AC sapa? Iki sinden bondo penjina AC. Maksude Tosa piye? Lan di starter piye, Mas? Bareng dikasih kleru mundur. lek bareng direm Rem barang Tosa rime ngoten, Pak. Rem barang mau takone. Geser Mbak Wiwin, ingkang salajengipun nyuwun sewu diajeng paring asma sinten, Mbak Yu? Paring asma sinten, Mbak Yu? Ayo langsung itu. Lah nyapa? Rasa